Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arnendi ajeng wangsul. Ayo Mbah, iki ora guru karo murid, tenguk sing apik. Nyuwun pangapunten Ndara. Ndara sapa? Aku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. Nggih. Si wong Ngastina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lu nggo dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar kepraboning Ngastina. Menawi jengandika Anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Wangsu mono madine luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Prabu Mandura wonten Mlajeng Ngastina ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Prabu Mandura sesembahan kula Prabu Baladewa. Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun paduka Kyai Prabu Ngastina. Asung pambaginipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manahipun ing Raka ing Mandura. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Kyai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Kyai Prabu Duryudana kula cancang bucahing weni dumawahing wijang rumaketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Boten langkung kasengcak wanggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Mlajeng Ngastina. Kyai Prabu Duryudana paman Wasa Jenar prayogakna pekenira anggone ngadhep ngarsane Mandira paman Patih Harya Sengguni. Kawula nun anak Prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk nggih. Kula tampi hakarya bombong raos sing manah paman Wasa Jenar. Sumawana Bapa Durna. Kasengcak anggen jengandika lenggah wonten ing Datraya Mlajeng Ngastina Bapa Penemban Durna. Kanthok blekuduk soal gembol semorante hawela kula nuwun inggih Ger sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih. Kula tampi karya bombong raos sing manah boten langkung kasengcakna anggen jengandika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing Datraya Negari Ngastina dinten sakmangke menika. Apa dene sira Dimas Kartoparmo tatanen sanggaring Puranayaka lan punggawa kang modang gantung sebo aja nganti ning padha saur manuk jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho diweji menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sembahan kula Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Koko Prabu Baladewa sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun ngrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Mandura. Monggo sakmangke menika dinten pasewakan ing adat saben dipun wontenaken beneh kalawan ingkang sampun kelampah Koko Prabu. Ari kelenggan sakmangke kathah ing badhe kula unjukaken ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu.
Namung sadèrèngipun kula anyuntak dhateng kegimbolaning raos kula. Mugi paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngastina pun Duryudana dene kula wantun cumalena hambayongi dhateng Prabu paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura jagat wasisaning Bathara Wayatra jagat. Yayi nalika kula tampi nawala saking paduka Yayi Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul mriku lenggan sak mangke ngraka katimbalan sowan muter Negari Ngastina. Anggenipun ngraka lumampah kadi kula gelak daya-daya prapteng datulaya Negari Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngraka ing Mandura kejawi namung enggalo kula mangertos menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan kalanan beneh kalanan adat ingkang sampun. Mugi kepareng wambah barana ingkang sejati dhateng ngraka ing Mandura. Menapa singintenipun Negari Ngastina linuruk ladu bathang pinurih dadi ajange rempun. Upami mekaten inggih ngraka ing sagah damel tentrem Negari Ngastina. Nanging menawi wonten bab sanes ingkang nedya paduka babaraken madaning pasewakan Yayi tumuli kula aturi paring dawuh ingkang raga nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu. Kula nuwun sewu nggih. Nadyan ngabdi ngepatian semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ingkang bapa ing plasa jenar dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalanan adat ingkang sampun. Mugi kepareng paduka anak Prabu hamba barana ingkang sejati. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggih anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa nggih tumuli kababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing suka lima mangke saged dados cecolok obor penggali paduka anak Prabu hamba bati ngarungkut madangi pepeteng penggali paduka anak Prabu Ngastina nggih. Paman Hari Sengguni Bawa Durna. Inggih wonten dawuh Yayi. Nggih wonten timbalan nggih. Dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis Kanalindran, tuwin kula boten ngrembak perkawis kedaton. Agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula Negari Ngastina. Namung wonten ing madyaning pasewakan menika istrinipun kula badhe anyuntak dhateng gegimbolaning raos kula. Perkawis menapa Yayi? Boten sanes kejawi amung perkawis antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa. Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa. Menawa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Menawi madyaning pasewakan agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa, kula nyuwun pamunten, kula nyuwun pamit. Sababipun menapa? Nuwun sewu. Mejinipun Yayi Prabu menika emut. Mejinipun Yayi Prabu menika kemutan. Lan sakmangke mboten perlu dipun emutaken dhateng sinten kemawon andhasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging-daging. Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek sami-sami turasing begawan wiyasa ing saptawarga. Nanging sabab menapa pendak-pendak Baladewa sowan wonten Negari Ngastina ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Pendak-pendak Baladewa sowan wonten Negari Ngastina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Menapa boten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipun isi katentreman lan karukunan. Saranipun paduka kedah manunggal kaliyan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Sumangga nipun badhe mestani. Menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging-daging. Kula lan Pandhawa menika tasih sederek nika sumangga. Ning wiwit biyen tekan saiki, wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos traprang. Pandhawa menika kula anggap satru mungking cangkrakan. Kula boten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingin dados Nalendra Duryudana, kula wenang murba, moh dipurba, kula wenang masesa, moh diwasesa, kula wenang mrintah, moh diprintah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken menapa ingkang dados gegimbolaning raos kula. Inggih. Nah itu lho mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Badhe ngrembak perkara menapa antawisipun paduka Yayi Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan
bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Menika tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tanpa beda kaya dene Pandhawa. Pandhawa menika kula rengkuh tanpa beda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake wonten pundi jamak limahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun, anak-anakipun sami bentak sirah, sami regejegan. Tertentu ingkang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelambahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten panggih. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget. Yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sabab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesanging kemundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Kula lenggah dampar nadyan kebegan brana picis. Kula menika ratu derajat pangkat ora kurang. Ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana, ora Bu. Ingkang kula raosaken pendak dinten menika namung rasa waos kuwatir semelang durga ngongso-ngongso. Menapa to sababipun kula nggadahi raos kuwatir? Krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabune Ngastina. Dan wurunga negari menika badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Ing mekaten Duryudana boten nggadahi kamukten sakadang kadihan kula. Langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan, pendak-pendak Kurawa budidaya gayuh wahyu ora tau kelakon, ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titaing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput, ning dewane sing banjine banjiladan. Menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang. Ing atase dewa nitahke titahe yen Pandhawa timban jinde, yen Kurawa timban Cilatan, kuwi adalah jagat Dewa Bathara. Mangripi Yayi. Sampun ngantos denganti Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata, nyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika ndawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina. Ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa, nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung. Menapa to sababipun dene kados mekaten lampanipun? Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrekaken menika mangke sedalu mubut boten wonten pedatipun. Namung ingkang langkung wigati Yayi. Tumrap ingkang raka ing Mandura, menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu, mboten ate tumindak ingkang mengeng saking angger-anggering kautaman. Mboten ate tumindak angkara budi candala. Nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakaken tanpa pamrih. Mila mboten ana aneh. Menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kaliyan para Pandhawa, pamya Pandhawa menika manjing wana, tertentu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi kaliyan para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan, tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan. Krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kaliyan para Pandhawa. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari. Tartemtu nalendra wonten negari menika
tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa menika lho Yai. Sampun ngantos dupe paduka menika nalindra ingkang sugih tumuli rupian-rupian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur dhateng resanipun Dat Kambur Wengdat. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur kersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe baring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Matur sembah nuwun. Pangandikanipun Koko Prabu badhe kula agem pawan wonten dawuh. Wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng Kang Putra. Sareng kula petang-petang panjenenganipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri. Bloko Suta. Pancen kula meri lan kabuktenipun Pandhawa. Ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak prawa lulase negara Ngastina. Ewadene kabagyan lair lan batin sinandhing dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair, ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak, ora iso jenjem. Sampeyan mangparing pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu nggih. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa. Menika sanes lepatipun paduka anak Prabu nanging nuwun sewu menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa. Ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten? Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados gula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda. Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndhe banci ladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinewehi ngelmu sing gentrong umos tegesipun boten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lho nggih, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan, kula namung saged matur kados mekaten menika wonten lepate ngatur kula Diagung Pangaksami. Hoduna wonten dawuh. Menapa inggih dipun ngendikaken Paman Haryo Sengguni menika kados mekaten kelampanipun. Gondhok mlekucuk swalu kembal. Somarante hawala. Dik Pate, pripun? Mbok nek omong ki nganggo wewaton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumone wong liya. Sampeyan muni pripun wae? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan banci bancilatan. Sing bancine bancilatan nggon pundi? Sampeyan kula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku kula gumantung gurune, nek gumantung karo murite, ngaten. Merga kabeh niku kula paringake wangsane ilmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ilmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pate, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan omong niku nganggo waton aja sok nyalahke karo wong liya. Sampeyan niku kula wastani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana, ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Idak-idak sirahe Begawan Durna, sampeyan lupute kali kula. Nuwun sewu lho, dadi guru niku ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur nek omong. Pate kok waton jeplak. Lha kok kasar sampeyan. Kasar mawon sampeyan yo ngarani kula sawenake dhewe kok. Lha nuwun sewu. Kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, kan? Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi merga wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pati nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula soki banyu bening niku ora kok iso dienggo panguripan ning mbrebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan niku duwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Kula
kula niku brahmana, kula niku guru padake Tambaban. Lha nuwun sewu lho Depate, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para muridé nampa ngelmune Bhagawan Durna. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Nek teng pamulangan Saka Lima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ngelmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko ning Saka Lima. Jam 7 esuk kudu tekan Saka Lima. Pandhawa 5, Puntadewa Werkudara Janaka Klasdewa. Setengah 6 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane, diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Kula wenehi ngelmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung ngluting kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhe guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantusani. Ha kan? Nggih, nggih. Ya diestokke tenan. Nek sampean ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan keparat tenan kok. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa 100 Kurawa. Sesuk jam 8 kowe tekan Saka Lima. Tak wenehi atos sing balung ngluting kulit. Sendika menemban, sendika menemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tilik teng sekolahan. Setengah 9 durung ana wong. Setengah 10 ming Citraksi karo Durmagati. Niku kowe do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi Saka Lima do cliwik, ora dadal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti cedak karo wong wedok. Do sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng Sentong 40 dina karo bojone nang jero. Ayo betah wae. Nggih. Do nonton film. Dadi aja nglake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane Nak Prabu Duryudana niku panci kepara leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane iki mawon beda kok. Sing jeneng Pandhawa menika ngarake Pasewakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para Nerpati Punggawa Nayaka kabeh sedeku mari kelu. Ora ana sing wani kemecap yen nalendrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta. Nggih. Mriki benten ratune wis lenggah, nayakane rung ana. Lho. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok ngelek-elek negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta karo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda sampean tak kandhani. Sing jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu ngiringi sanata lenggah jampar ya do lenggah kabeh, ora ana sing cemuit. Mula jenenge wiyoga. Wi menika wis ngarani yoga menika tapa brata. Patrape wong naboni kaya tapa brata. Lungguh sila ngadhep gamelan, ora cenanangan minggok nono mrindok mrene. Niku Karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Oh. Sindene wae kaya ngoten kok sinden Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh, seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya mung cetelane beda-beda. Kabeh yo do meneng kabeh, ora ana sing cemewit. Beda karo sinden Ngastina. Ah, sinden Ngastina kene ana pangan. Wis ra gagas dayoke sapa? Cemal. Wancine muni sasi siswa ya karo mama. Nggih. Urung wiwit gamelane muni wis sendhe-sendhe kancane turu. Wah, lah pripun wis sapi. Kandhanai pira nek kaya ngoten iki. Dadi sampeyan pun ngantos ngalake ali kula. Ning Mang Tintinge awak sampeyan piyambak, Mang Tintinge kahanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampeyan. Ning kaya ngono niku janjane mung kari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku papan srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mangka srawunge ya cilik karo pendhita karo brahmana ing papan ning alas.
Mula tememen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu. Sing ngomong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa ki nek dinaiki ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawungewe wong kaya ngono. Wis sampean nyalahke aku. Ora nyalahke sampean, ning nyatane kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos momong para sata Kurawa. Kula ora ngunekke ora jegos. Ning sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kali kula. Kula ora nyalahke, kula niki mung matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampean dhisik. Sampean golek rai ning ngidak-idak kancane. Kula mboten golek rai, ning sampean niku gurune Pandhawa Kurawa napa dudu. Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampean nyalani sing elek? Nek terang ngoten niku ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho, kula manut trima ora ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang-gerang ora toto. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu Pasewakan. Pamareyo, wonten dawuh. Niki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa napa bocah? Inggih tiyang ge. Tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sine kok sampeyan teng slumong sampeyan ae dhewe. Aku ora marahi senengane kok sing marahi nek marahi ya. Nek ora dinekke aku ya ora bakal males. Ae senengane marahi nek nguden apik-apik kok ora biasa. Sampeyan niku sing kula niki wis meneng-meneng kok. Sampeyan niku kula ya ora meneng kok. Sampeyan niku ora. Wela, nggih. Aja meneng ora. Nggih. Yai, kula nuwun sewu. Menawi caranipun mekaten paduka slaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah tuwin panggresula. Sampun ngaten. Pitanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Iye. Pitanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon pangraos panjenengan Yai Prabu latur ing rengkuh Pandhawa menika minangka dados kadang paduka. Menawi pangraosipun Yai Prabu menika tansah Pandhawa menika dados mengsahipun Yai Prabu, dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak tuwin mboten badhe sekecul gadhah panegari Ngastina Yai. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Mriku mboten palangging kados suhanipun anak kula pun Pancawala kaliyan pun Antasena. Ila jagat wasisanipun Bathara Wayah tur jagat Yai. Mbok menawi suhanipun Pancawala kaliyan pun Antasena menika wonten wigatos tumriki Timbalana. Wigati sampun menapa? Menawi sak mangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yai Prabu kedah nglenggari Bawalaksana nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina kedahipun dipun emotaken lancur-lancur Pandhawa menika Yai ora bulenggah ingkang langkung prayogi kawula nistaken dawuh ana Hanung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti Pancawala Padhararja sapraptamu nunamit pasang kaliman tabi tinebina nyiloduni dumawahing tawang tuwang wa Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putrapun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng Prabu Ngastina ndak tampa nggih bagus ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina Tambanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayogakna nggon ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina. Nggih wa sampun boten kirang prayogi. Piswanipun ingkang putrapun Pancawala. Antasena, anakku nggih cah bagus Padhararja sapraptamu. Slamet Pakdi. Nering sambi kala praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Antasena anakku cah bagus. Ndak tampa pangestune wakmu Tambanana tak gegem ndadekake jimat Padhararja sapraptamu. Nuninggih wa Mandura. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa. Pangestune wakmu Mandura Tambanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Antasena Padhararja sapraptamu. Pangestune Pakdi Bule. Hus. Antasena ana dawuh apa Pakdi? Aku ki ratu Nalendra Mandura. Jenengku akeh Baladewa Waning Pintu Wasi Jaladara Nampa Krasana.
kok Narka Krasana Karsana lan sak piturute kuwi jenengku kabeh. Aja nyebut bule. Oh ya wis. Lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane. Ya nyuwun pangapura ya Pakde, nek aku ora entuk nyebut bule. Nek bule ki sirikane Pakde aku ya nyuwun pangapura wong dene mengko aku ora entuk diparengake nyebut bule ya aku nyuwun pangapura. Nek bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis balenono ping 1000 ngas. Malah bule. Oh iya ya lali aku, lali. Bektiku katur Pakde Mandura, tak tampa pangestune awakmu Mandura Tampanono ndak gegem dadekake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan nggih. Inggih Eyang Patih. Wilujeng ring sambi kula bekti kula kunjuk Eyang. Iya kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Hooh Mbah. Slamet tekaku, bektiku katur ya Mbah. Inggih. Putuku Pancawala Padhararja sak pratamu nggih. Eyang Peremban Saka Lima wilujeng bekti kula kunjuk Eyang. Ya tak tampa. Putuku Cah Gagah Cah Bagus Antasena Padhararja. Slamet tekaku Mbah. Bektiku katur ya. Ya tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane, ora ya ming karo kakangku Pancawala. Oh ya syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Saka Lima. Sepi. Panjen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi. Sing ning ngarep ming Mbah Putri tok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tak elekke. Leng elekke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Ayo digusah, ditabok bokonge kowe engko cemburu. Mau tak tabok bokonge kowe cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya. Ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen. Tak cethote. Pancawala, wonten dawuh antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi apa janji nalika tekan Randu Gumbala mau, aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe matura wigatine apa? Engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu, kowe ora usah wedi, kowe nggo aku. Iya Dimas. Wis kek matur apa anane kowe sing tok kandhake karo aku ning Randu Gumbala mau. Iya Dimas. Tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggali Kanjeng Prabu. Pancawala. Wonten dawuh wa ning wigati apa? Dene sira sowan ana ngarsane wakmu ing Ngastina. Nggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun Wa Prabu Duryudana. Dene ndungkap angka kalih. Sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi lan kumacelu kepingin sanget sowan paduka Wa Prabu Ngastina. Ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang wong kalih. Estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng pangunek-uneking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa gage matura wigatimu apa kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersa paduka wa Prabu estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka. Idi palilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti ngersa paduka wa Prabu. Estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggali paduka. Kejawi kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku weh. Aku wis ora rampung-rampung iki. Kowe iki kan duwe pepinginan ning atimu ora tekan, ngono kuwi sing aku ora seneng. Kaya-kaya ora wani matur ngersaning Kanjeng Wong Ngastina. Nek ora wani, kowe aja ning kene. Ning endi? Ning mburiku kene. Iya Dimas tak tembungke. Iya, nanging aja dadi pasulayan. Wah, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye nek wis niati ngene iki kudu apa-apane wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, ya mung ngrasaku ora penak. Pindah nggon. Antasena piye? Ngene, Pakde. Terus terang bae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Ya. Sing wigatine
Nalika ning kasatriyan Ngrandu Gumbala Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan gone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalendra marang sapa meneh. Negara Ngastina bakal tiba kejaba mung anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Ngamarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Tekane rene nganti karo aku ki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo Pakdi-pakdiku Kurawa. Muli ngejak karo aku. Nalika semono Kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasake lungguh dampar keprabon ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal. Ora ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya merga Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakdi Kurawa. Mesti aku bakal lara nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Nah, aku sing dadi wakiling Kakang Pancawala terus terang bae tekane Kakang Pancawala tekan kene iki mung arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora kita ngomong sedhela, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawakke rembuke. Pakde mengkari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Jagat Dewa Bathara. Kok ora buka kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep tok wenehke dampare ya wis kene sampean lungguh dampar medun saka dampar terus kabeh nayaka iki lunga kabeh kakangku meng lenggah dampar aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman Daswundi, monggo klasa bantal digulungi. Yeng nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiatan. Nanging nuwun sewu lho Nger, ingkang ngendika menika lingking duweni kekiatan. Bocah srogal-srogol ning nyemelangi. Wah, jagat Dewa Bathara Yayi, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jenyatanipun tembungipun namung ngampil, mboten ketang namung telung kedheping paninggal, mboten ketang namung sak uruping damar, sak umuring jagung. Pancawala kepengin dados Nalendra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken. Menawi mboten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tan Wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina. Ora yo ngono to, Nger? Heeh, tepat. Saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Nger, pados kontrakan anyar mawon, Nger. Menawi ngantos Antasena menika ngamuk, oh, bocah menika ndugal kewarisan. Menawi ngantos Antasena menika engke damel geger wonten negari Ngastina. Sinten ingkang badhe nampaken ridanipun Antasena? Oh, nyemelangi, Nger, menika nyemelangi. Samangke ora aturi maringaken nggih mawon. Lah napa-apa tumon ing atase Nalendra. Kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten nggih mawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun Tan Wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Baduna. Wonten dawuh. Kula aturi pariwasan dhateng pun Antasena mriku. Oh nggih ngesaken dawuh. Antasena? Iya, Mbah. Iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana. Mula tumuli aku ingkang bakal menehi wangsulan karo kowe. Simbar paring dawuh apa? Ngene ya, Nger. Perkara iki ora gampang, perkara iki ora ming sak gampang malih epek-epek tangan. Waduh. Kuwi jane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawabke. Membalikkan telapak tangan ki malih epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembuk sing nganti apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alun-alun dhisik ya, Nger. Nunggu nang alun-alun. Perkara iki bakal dirembuk dening para penisepun negara Ngastina, klebu anak Prabu Duryudana ingkang bakal ngrembuk. Ora-orane ento anak Prabu bakal owel yen to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe nenten ana ning alun-alun. Ning alun-alun? Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Ning nganti Siwa Ngastinagara ki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura. Aku wis nggawa glugu tak nggo geceki kowe. Mbok aja glugu. Oh,
ming ngono kok gawe tratah pikir lho kowe. Metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab. Aku sing bakal meneh wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Yo. Nek ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing hati-hati aja kaya bocah cilik, Pakde. Aku nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku nyuwun pamit. Yo, Antasena sing hati-hati. Mbah Fatih, aku ndelok pamit ya. Inggih nggih ngatos-atos. Simbah Durna aku nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Yang peremban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sandadak kuwatir ki mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina nggih. Nggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Yo, sing hati-hati. Wah Mandura kula nyuwun pamit. Yo, Pancawala aja kaya bocah cilik. Yang Patih kula nyuwun pamit inggih nggih ngatos-atos. Wis Pakde Simbah sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala. Ora Bu. Wonten dawuh Yai. Nggih mesti lamban kados mekaten menika kados pundi jagat Dewa Bathara. Kula namung sumarah dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina. Awan wonten dawuh. Kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta. Sampun ngantos damel goreh raos ing manah kula. Kula Prabu Baladewa. Kula nyuwun pemanggihipun Kula Prabu menapa pantes ing atasipun bayi wingi sore badhe ngambil kedatone Ngastina. Nyatanipun menika negari boten wujudaken satunggiling barang tekadipun suwun ngambil menika boten pantes. Yai, menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan boten prayogi. Kapasrana dhateng Raka ing Mandura. Kula ingkang badhe damel srana supados Pancawala lan Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu nuwun Paman wonten dawuh. Menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke berguguk muta wadon boten purun wangsul kula semanggaken dhateng Paman Harya. Nuninggi ngestaken dawuh. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa. Nanging menawi wonten akalipun sumangga Bapak Baning Sukalima. Oh nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Dimas Kartomarmo wonten timbalan. Budhana kang padha sibu jeneng ingsun Arsa Kundur Kedatun kawula nun paramadal pasilan nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Antasena Pakde Kartomarmo, ya. Ayo, kowe gelem bali ora? Aku kon bali mergane Pancawala Kandanana. Najan kuwi kadhamu tuwa nang ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina. Ngerti yo? Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing mengku bawat perintah negara ing Ngastina. Kuwi Kanjeng Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa krakon Kurawa wong atuhmu tegel karo kowe. Tak ajangi jembar apa Pakde. Nek Pakde niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa gegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon, dosa nek nganti Antasena ora iso mbedah negara Ngastina, iso mujudake gegayuhane Kakang Pancawala. Yen ngono kowe wani karo wong tuamu Parasata Kurawa. Sing tawet dhewe apamu? Ora minggat karep aku tibantangan pecah siramu jajal-jajalan Pakde menang sedonga iki jangkar karo wong gerang ora sandadak kokean gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Ketokno kasudibianmu, Asatama mati. Pakde Durmagati, Antasena. Mumpung iki dulung pati gegel. Kowe mundur. Mundur piye? Mundur ora njaluk negara Ngastina. Nek kowe pengen negara tak bedahke, tak bandane latune ning aja Ngastina ya nggih, cah bagus. Pokoke Pak kakangku, Kakang Pancawala nek ora negara Ngastina dhewe emoh dadi ratu. Ora nek Kurawa kuwi negara Ngastina. Aja maju jen, Pakde. Kon ngrubut Antasena. Anak Werkudara kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wah, kowe ngerti oleh aku sapa? Pakde Durmagati. Nek liyane tok anggap enteng lah masalah, nek aku aja tok anggap enteng le. Ayo, matno sastra jendramu, pecah dadamu. Yo, tibakno. Hai! Wah! Bajigol apa-apa. Edan. Modal. Modal. Ayo, nggawa gaman. Oke, tunggu sini.
Baca sirahmu. Nek nganti tatu aku meguru karo kowe. Matek kowe. Modal kecangkul ora kowe. Wijan gak apa-apa. Glaji ndasmu. Tibano. Asem lah apa-apa. Baca bendho sirahmu. Tibano. Wijan. Dajeno. Oh. Aku wong tuamu. Aku padhemu. Ning nganti aku kalah kalau kowe wilang bebalang ayo. Kowe bayi wingi wani kalau padhemu sing tak nggo gamane apa? Kowe cengan menang kalau padhemu bumi langit tanggep. Aku tobat, Nger. Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapakke. Aku wis kapok tenan. Mbah Pate. Apa? Ayo lingku sing apik. Engko ditanya. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ora cengkiling. Tenan, tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli ya. Ah iya. Sing ngetapke Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Oh. Dawuhe piye? Kon mateni kowe. Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapakke ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Nang kene wae. Nggak nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ora apa-apa. Men dipecak nek dadi pate. Aduh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono, Pengen slamet, pengen. nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono le wangsulan dalem Pak Guru ngene ya. Isin aku. Wegah aku Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis, gelem. Sengkuni dalem Pak Guru. kelas pira, Li? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 Nunggak ping 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Isin aku. Isin kula Pak Guru. Ora sa isin, Kula nakal. oh nakal. Ngopo kok ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru? Nggih Pak Guru, rok dipepe kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang Mboten wonten. Nek nginjen rok dipepe iki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan Pemean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. arep endi? Ajeng wangsul. Kena nandhake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten bisa Pak Guru. Kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Ya wis gawe nembang. Gawe wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Isin Pak Guru. Ora sa isin, ora apa-apa gawe wis. Gawe nembang. Ndang. Mentak. Ya wis apa-apa. Mentak
Sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih, Pak Guru. Karo ndono nembang nek mandeg tak bandem watu kowe. Nggih. Wentak. Wentak. Tak kandhani Pak Guru. Ya. Tak kandhani. Wong rupane Pak Guru. Oh tak ajar kowe Mboten. bandem saka kene. Sini. Hamba aja ngetak ana kandhang wae. Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho. Patih ki wong nomor 2 teng negara Ngastina lah kok mentak. Apa ora isin ditonton kawula semenake? Tak kandhani mengruwah. Dik Patih, sampeyan iku ora kaya ngono kuwi to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Dewane nyanyi mentak teng iki ora ya kirang-kirang kita Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih, aduh. Mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentak. tak kandhani mung rupamu. Kula diduduki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki, Jan. Ku karepe dhewe ra. Mentak. Ana wong tuwa-tuwa kok do ora ngerti isin. Tak kandhani Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turun dalan sak penake dhewe. mangrupamu. Aku ora iso meneng, Dur. Anggere meneng dibandem Mangrupamu angin sini. Ah, terus sarana lho wonten dawuh. Maju ya Cah Bagus. Maju, Antasena Patenana. Mentak. Kowe karo gek maju terus sarana. Musuhe Antasena pateni. Mentok. Ah, Andrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibandem sing didhawuhi Paman Patih Sengkuni kok kula sampean ya melu. Ora. Gugu karepe dhewe ora mentak. Oh, pancen yo edan Antasena ku yo pinter tenan kok. Watu dijo pajaku kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak. Lah nggih, kula yo gumun kok. Kula kok yo iso dadi ketiban watu kok yo iso mentak. Mangrupang. Oh, nek ora ngados teko sesenggar kancane mboten adoh. Oleh bantum saya banter. Aku yo gumun lah kok dadi daya temen. Mangrupang ayo kula katone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso ngrekoso ora mboten ndelek soalé. Munya. Oh, manus maning jajanan sekretaning bawana. Iblis anak Antasena tiban cundha maneh mbok dadi urip Antasena. Ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kowe dadi tiban cundha maneh kok ora apa-apa? Lah iki cundha maneh. Ah, manus maning jajanan sekretaning bawana iblis anak. Wah, menungso ora tatanan. Antasena malah gawe geger negara Ngastina. Lengger, kena tak kandhani ora? Ora kena tak kandhani. Wakmu mentolo karo kowe glandang nenggala mbok dadi. Lu sekaras. Lele iki nenggala kok malah tangan kowe. Nenggala iki ampuh. Nek nggo mateni wong rada dosa ki ora gelem mateni wae. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Amah. Lho. Tomo piye? Emah kuwi nenggalaku tak jaluk. Ora bakal tak paringke, to tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura, Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk, ora mati. Bubar maut. Siwa Ngastina golek papan pendhelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngastina, mongko kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngastina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah siji kami tuwaning negara Ngastina, ora ngerti apa syarate, Sengkune cegate.
Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arnendi ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae, Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo, Mbah, iki ora guru karo murid, denguk sing apik. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Ngaku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Patih sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. nggih. Si wong Ngastina kae lenggah dampar tiron to. Leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar kepraboning Ngastina. Menawi jengandika Anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun priksa kalian Kyai Antisura ingkang ngraka Anggir Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar kepraboning Ngastina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken Anggir Pancawala menapa Anggir Antasena. Oh ngono, Mbak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa? Kanane iki nuwun sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darmakusuma ing Ngamarta. Jernyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun punden kula para Pandhawa. Monggo kula menika turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parenga paduka anitik dhateng jasad kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari Ngastina. Menawi tetela sampun pantes tuwin trep kula lenggah dampar kepraboning Ngastina, monggo Kyai Antisura kula aturi badal saking wantilan nglenggahaken ingkang abdipun Pancawala wonten dampar kepraboning Ngastina. Kyai Antisura ingkang sekawit kendel trale wiwit dipun obahaken suku dipun obahaken mangajeng mamburi satemahku mrenceng konang rante saya dangu saya banter nggih ngobahaken trale rante pedhot marandene ora nglenggahaken Raden Pancawala Raden Antasena mlayu mancing alas Sang Antisura. Awi mekaten nyata nuwun sewu lho. Panjenengan boten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura boten mailu aturipun Raden Pancawala. Malah mlajar mlebet telenging wana. Kang, aja sedih hatine, diterima-terimake. Nek Kakang ora kedunungan Wayu Ratu, aku ora kedunungan Wayu Ratu lan aku karo Kakang ora kuat nunggu dampar, ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iya Dimas Antasena sak banjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan rasah? Tetep nang Ngastina. Ngenteni baline Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lan trep lungguh dampar keprabon Ngastina. Ngono Dimas ya. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh nggih. Pokoke nang Ngastina, Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga saka Ngastina tak goleki, tak ajar dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nuwun sewu Yang. Ndadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah. Jengandika Kanjeng Hyang janur gunung kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisna. Ingkang wayahipun Stijo Buma Narakasura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang. Kandak mlaguduk selalu kembal semerante hawala. Nggih Ger wayah Mas. Sinuwun Prabu Stijo Buma Narakasura kula tampi akarya bapa raos semanipun ingkang bapa ing Saka Lima. Namung parenga kula ngaturaken salam taklim kula katur Ger wayah Mas. Nggih Kanjeng Hyang. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang wayah.
wonten menapa dene Janur Gunung Rawujeng ngandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna Hyang. Ah, menika ngaten. Wayah kula Prabu Stijo Bamanara Kasura. Estunipun anggen kula kejarang-jarang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran mugi antatos ing kawuningan bilih negaring Sina dinten sakmangke geger sabab saking menapa. Mugi antatos ing kawuningan mboten bab saking menapa wis saking tingkah polaipun inggih menika kadang jeng ngandika wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngampil negari Ngastina mboten kita ngomong sekedap anggenipun kepengin raosaken dados Nalindra estunipun aneh ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika ora mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun menawi badhe nyuwun ngambil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun nampilaken nanging menika negari lho Nger menika negari satemah dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena krana kadidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondhang bocah ndugal kewarisan Kurawa bubar mawut nadyan ingkang Bapak Eyang ing Sokalima majeng ing pabaratan ngasta Kyai Cundamane wadene Cundamane saged karebat dening pun Antasena anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wayang Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena pekasan sakmangke sami kepelajar menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negari Traju Trisna jeneng menika sanes perkawis kula menika perkawisipun Ngastina kaliyan kadang kula pun Dimas Antasena kula namung badhe caosi kabar nalika mlajar kala wau anak Prabu Duryudana muleng kaliyan ingkang Eyang ing Sukalima Kanjeng Wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa Eyang ingkang paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh Bapak Durna kula aturi pados pinto serayan sinten kemawon Nalindra satriya brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala mboten ujar mboten kaul tentu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dhateng Nalindra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena ngaten Nger ngendikanipun ingkang Paman Duryudana jagat pasaning Bathara panjenenganipun Eyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti kula menika pendhita lho Nger kula menika mboten badhe wantun matur dura menawi ngantos kula wantun matur dura tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak menawi delon mekaten Eyang sakmangke sampun cetha pun Paman Ngastina sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka menika leres menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Traju Trisna pun Stijo Bamanara Kasura dipun marengaken sabiyantu botrepotipun Kanjeng Paman Duryudana menika malah langkung prayogi menawi jengandika saged ngrebat negari Ngastina kula ingkang matur menawi negari Ngastina badhe kaparingaken Nalindra ing Traju Trisna Prabu Stijo Bamanara Kasura kula trenggas keco kula ingkang badhe nglabrak jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Nalindra ing Traju Trisna Prabu Stijo Bamanara Kasura Antasena adikku dicah bagus yen pancen si Adi ngeman karo uripe si Adi mestine si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang nanging to si Adi ngukui negara Ngastina apa kira-kira si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuatane Nalindra ing Traju Trisna aku sing teko aja kaget adikku cah bagus Antasena nuwun sewu Kakang Mas ngantos bingung raos sing manah kula Kakang Paduka Kakang Mas saking jangkar bumi ngantos dumugi titik lenggan sakmangke Paduka Kakang Mas Antarja dereng paring dawuh kelawan keng rayipun Bambang Irawan nedya tedhak dhateng pundi lan menapa wigatosipun adikku cah bagus Irawan pawarta sing dak tampa lamun adikku Antasena ndumbani kelawan kersaning Kakang Mas Pancawala sowan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Prabu Duryudana ora maringake negara marang kadangku Antasena wis ditekadi ento bakal mbedah negara Ngastina mula wektu dina iki Yayi aja nganti si adilan pun Kakang keri ing gawe upama mengko Dimas Antasena bisa mbedah negara ing Ngastina
Oh sak mesti lamun pun Kakang lawan Siadi melu ngempek kamukten ngrasake kamukten negara Ngastina Yayi. Nanging menapa boten dados dukanipun para pepundhen. Dene Kakang Mas Pancawala tuwin Kakang Mas Antasena pepundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas. Perkara kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala. Sing wigati upama apa sing di niati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepingin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ing sejatine kuwi darbeing para pepundhen Pandhawa ingkang dikukup dening pepundhen Kurawa. Mula Irawan ora usah dadak walang ati. Hayo nusul adhiku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena. Inggih, Kakang Mas monggo kula dherekaken bareng kalopun Kakang Yayi.